medun. Heeh, medun. Piye, Pak? Heeh, ora ning dhuwur terus nang medun bareng. Nek diwarai to. Nyit, wah, keploki lenelek saya kerep. Sik, iki aku kok curiga ya, Tin. Lah napa? Sik. Lah, Iki engko gek gaweane Prastiwi iki. lah apa bedane wedok karo lanang? Tulisan sapa, Gun? Tulisanmu? Oh ya wis, kok tulisanmu kok cah wedok. Kok gek kowe nek mbengi tetek. Medune kowe kaya brahala. Wis. Ya, ditungke iki sinden-sinden kuwi. Kula. Lah iya iki dienggo Oh, saka nggih. Pak Ferry dienggo sinden-sinden. Nggih. Wiyagane oleh ora iki? Empuk kok ya. Ya guys mulai do. Mah. Ba terima ora, Cah? Terima ora ayo. Munio serentak. Ora. Ayo. Ora meng aku wae yang dijokke. Coba tarenono, trimo ora. Ora terima ora? Krungu ora. Kupingmu krungu ora. Lah nek trima ya aja kon aku kon jalukke jalukke ngono. Sing ngomong ngono sapa ora ana wong gawe-gaweane kowe wae. Mboten lho. Kenapa? Ngenehke. Kon ngeneke sapa? Neke sing dikeki. Arep do nggo ngopo? Rak wis do cukup to. Senengane nek karo dhuwit kok do saru lho tak. Wis tak gawane sik. Argo ngapa? Hah? Aku kebutuhanku akeh kok. Arek nakal ya. Senengan. Yo, lha kowe iki tak takoni arep ngopo ya ora wangsulan ora. Ayo ge nembang. Nyidam sari kok sak yuta nyidam sari apa? Lah kula ya ora njaluk lho. Ayo wis ben. Saking ngapike Pak Ferry ngono kuwi. Ora apik mergo Pak Lah Ferry. ngapa? Mesake weruh kowe iki memelas. Heeh. Iya. Sinden kok lemu ning kok lemu gombong. Maksudnya? Sebut tak kirimane duit ngono, Mbak. Ya ora apa-apa, mbok do melas ro aku ben aku ya akeh dite. Ora kaya dalange pelite ra mama. Aku nek minta uneke kaya ngono wis ora aku ikut babar blas. Ora tak anggap anu anjing menggonggong. Iya. Sapa sing anjing? Istilah peribahasa lho, anjing menggonggong kafilah berlalu. Dadi nek nggunakake aku pelite ora apa-apa ning sing dadi nyatane. Iya. Lah nyatane pelit ra? Heeh. Anu apa? Maksudnya wis akeh dono sosial kuwi wis akeh dadi wis ora sah. Sing niteni ora kowe kok, sing niteni Gusti sing akarya jagat. Nek meng kowe sing muni peliti ning Ngapa? Gusti paring dawuh Sena ya ora pelit. Wah, nek tetep aku percaya karo Gusti. Nek meng kowe ngopo? Aku iki mergo muni pelit mergo ora tau tak keki kok dadine muni pelit. Coba kowe tak keki nyanyone. Pak Sena menika blebel umo betah ngelih. Lah ya kan nyatane, aku ngomong nyatane lho. Wis ben mengke wae. Wis kek Ya. nembang. Sing ngendang arka, wong aku ora iso joget. Nah iso kok ya kudu ngakoni ora. Iki mempur iki. Wah, kakean banyu bocah iki. Apa kakean banyu? Telo kae nggodhog kakean banyu kok mempur. Terus nek iki telone semene wadahe sepira? Lah kari kowe njalukmu diwadahi apa? Besek apa? Wong-wong iki dilem nadyan kowe lemu iki sing diarani Apa? angka 3 dudu angka 7. Maksudnya? Nadyan lemu tetep ketok ayu. Ya tenane. Loh, ya ora tenan balekke to. Lah piye ta? Lho wong iki wis metu prentol saka sanubariku. Saka ndi? Sanubariku ati. Saka kene mo. Tin, Ngapa ta? aja ndembek-ndembek potenso. Kok lah iki temek dok saka kene mo. Iya niki nggon gelombang radio iki. Lah ndi puntirane? Iki Patin riyen kepethuk aku gemes ya. Ora ya, aku ora jijiki no. Lho lah jijiki kan ndelok sepintas kowe jijik, matno 5 menit kok lak mutah-mutah. Lengenyek karo wong lanang.
Titenono tak goleki bodol lampu rambut, tak obong tak lebokke kopi. Ben ngapa? Tak guang. Ngomong ngombe gila lho. Lah ora ya kuwi ngapa to ndak diorek-orek raimu? Iki nandake bahwasanya saya tipe seorang pria yang tidak sombong. Tidak ngugul-gulke dumeh aku bagus tak ketoke bagusku. Tak dandani elek supaya bagusku ora ketok. Lah iki nek dihapus kenapa saya elek lho? Dihapusin mangsamu tik-tikanmu piye? Di apa dilangi? Yo, iki tambah bagus Apa iya? Iki sing jenenge wong lanang perwira nadyan elek wani ngedepi wong akeh. Kae bagus sing ketok gur cengeli tok nggo apa? Sapa ta? Iki bosku lho. Kae cahe. Cahe piye? Yo, oh. No, muni ngono. Oh, sing muni ono ngono. Kowe sing muni kowe lho. Ora aku ora muni. Aku menirokke kowe kok. Wong Nugroho ya ho to. Ha ya wis ben. Wong sing Ditku dolar mau nang ndi ya? Lah. Oh iki Iki apa? Jan. Mumet ra, wonge mumet ra iki. Hah? Wonge mumet ora? Ora tak delehke wis pas kene tak deke ngene kok. Demes ki lho mesem wonge. Kowe namu mesem ra delokno. Hah? Mesem ra dileki. Oh ngeden kok, Mas. Kok Ngeden. Ayo lek mundelake miring kok ya. Heeh, ngeden. Ngambet-ambetan kok ya. Sorry ya, Ton. kok Tom? Washington ki lah Ton dandangane. Sorry ya, Ton. Washington. Iki Apa? mau wis tak kei dhuwit saiki kowe nembango. Piro duitne wing semono lah iki nek ngene ya sing dolar ngono kuwi. Lah kowe kok nembung aku bojomu apa piye? Ya ora lah ngekeki piro kuwi mau. Ha kowe ning kene iki melu sapa? Engko tak paringi sing dolar. Alah padha wae iki dalange ya pelit. Iki jawabane wong wedok sing kandelimane yo ngene iki. Kosike iki tak urus kok jawabanmu kok kowe ngonekke aku dalang pelit ki piye? Lah setiap saweran enggak pernah dikasih ke sinden. Iki ki lho ana saweran. Lho. Mana? Ya sini. Ya engko sikik nyanyi sikik. Wong urung nyanyi kok sinah sini. Ya ora apa-apa dicicil. Lagune sapa kok nyanyi sikil iki? Nyanyi sikik. Kowe mau sekil dadi sikil serik kowe. Kowe mbales aku kowe. Padha le bosak. Engko tak kekke aja kuwatir. Ki ana 370. Ya, siap. Lumayan. Sakniki nyicil sik no. Ya wis 20 sik. Ya masa 20. 20 wis Ya ora apa-apa. tuku sabun. Kok ngedesi iki? Templek to pisan. Pak Kapolsek. Ajeng tanget Pak mateni sinden hukumane pinten tahun, Pak? Ngapa? Oh, ngapa-ngapa tuku sabun wong ngeduse aku iki ngapa? Lah nek atus nganggo apa? Nganggo lempong. Nek ora nggo sabun. Aku salah paham. Amah aku didomok-domok mah. Lho wong wedoke tak demok bejo lho. Lah kok. Lho bejo kok kuat biasane teksek semaput. Lah berarti aku kuat ya. Oh. Yang kok demok neh ya. Heeh. Ya ora njuk kerep. Tak kei lho, tak kei. Apa? Kok Mbah Pawira. Bapak Ira ndi wonge mau? Kok aku ora dinehi ya. Seijol nang pom bensin kok. Mosok nang pom bensin. Lah iki nembang apa iki? Rujak jeruk. Ngadang menyuruh. Senadyan kadang dewa. Ya sak Ya karepe aremo, cakepan. heeh, panut. Lho kuwi tantangan kok. Lho, sampean mau janjian nembang duet. Ayo. Emah, aku rujak jeruk ora seneng kok. Lah senenge apa? Rujak pelem apa bengkoan ngono kok. Lah enak jeruk lho. Emah, mules kok. Lah kok Aku nonton, aku bayari kok. bayari. Kah aku nek karo Gareng iki saru terus. Yes, Ayo Tom. Gek Muni. Apa? Duet. Aku duet. Heeh. Ora urung lak wong tuwa to sing nyambut gawe. Nah iya. Lah iya lah ngene Ngono ditangkap. kok dilimpekke ora tau dijak. Sapa sing ora ngejak? Kuwi Aku ki ngejak ning ora entuk karo Pak Tumiono. Ora, lho. Lah mau ra tis Gareng ora sah. Lho. ya ora sah wong urung dibayar kok wis dibayar sah. Ora sah melu sesuk ki kok. Lah, genahno ora sah melu sebabe apa? Lah kok tok catet tanggal 17 barang ki ngopo? Lho, ha wong ki HP ku dhewe tak cateti kowe nesu apa? Lah yen aku nyateti ning HP-mu lah kuwi kowe nesu kena. Piye, padha ora iso nampa jope apa piye ayo, padu apa piye ayo? Nek melu dalange selawe gelem apa piye? Oh ki go 20 karo dicelek matane kok.
Ya kowe nek kono nembang dhewe. yo liyane dikancani kok aku ora. Ah mau kowe tak kon ngancani ora gelem nang kamar mandi. Lah ya masa aku kan anu. Tak. Aku rujak jeruk piye? Yo. Kowe dhewe. Ya yo. Yo. Ngadeng ning tengah lamang. Ayo. Lho kowe iki sing nembang kok. Aku percuma kok tak sawer sakmono kae. Sawer padake Pak sapa ku mau? Rajang Nah. Iris. Ire. Iris. Iris. Neno. Si Wisnu kok ya tekan kene ngono lho. Goleki kembaramu. Sapa? Kae mau sing sarungan ki lho, goleki kembaramu. Sapa ta? Alah sing mau klesetan ning ngarep lawakmu lho. Akeh iki kondange gareng semen ki kae. Heeh, bener. Aku seri. Aku mbok bandingke liyane ora masalah, bandingke ku seri aku. Lah ngapa persis lho? Persas persis 11 12. 11.30 kok. Ya. Kamu larang racik rujak Neno. tan kandhap meneng ta orang sah cawes Rene Iya. aja dadoh Iya. najan ora apal ning cerak aku Iya. kok ijo Ngetoprak. ketoprak dadi sapa Maiso jenar. Kak Isa Maiso jenar kok ngono kok, Mak. Aji-ajine Maiso jenar kuwi teh sosro. apa kak tes sosro Sosro Birawa kok teh Sosro sosro. Birawa kok teh sosro ora. mau kita tiap jampi Rujake. rujak iki necer nyapa tangane ngincup Ngeceri jeruk. ya aku mene Heeh, ngeceri jeruk. terus Nah, ya iki ngene iki tandane wis gathuk antarane kowe karo aku. ya nek gathuk ngopo Ayo golek KUA sing nganggur sapa? anak aku dadi bojomu terus anak-anak apa Kelinci. Iki kok apik kowe iki udut kowe rasa nyaut to. Angger nyaut kok nyerikke ati. Wong karo wong anak-anak kelinci terus masamu anakku bat nyamuk kok piye? lah cilik banget ngono lho Loh, lah urung TV Krama kok. nek TV Krama dadi Melar sak buta pinggiran iki. mbok tak ndelok Aja sing delok akeh wong ya isin yo. apa iso melar Rega wis ra iso melar. Iki wis kaya kae lho, wong tawa chat nang pinggir dalan kae lho. Lah napa? Ngapa? Klasit-klasit ngono. Ayo mengene iki. Rumangsamu aku kuas apa piye? Kae lho sing nang pinggir dalan wong-wongan disebul angin rek ngene. Sok hoo sok ora, sok hoo sok ora. Opo? Kula Jawa Lombok Rawe
Dilebokke tak ndelok jogetane Mas Gareng sing jogetan gagah. Ah ya mesti apik. Ora suwe tak tong tang tak tung tak nole dlang. Terus kowe joget. Ya. Kok delang iki terus arep mabur apa kok delang? Ayo sing manut pokoke wis. Apa nek cilik ini iso dadi joget gagah ya? Wah, Sawangan. Ngece Mas Gareng. Sawangan yen kira-kira kurang gede ya engko tak cilik kene. Nek menggriseni ya. Tati nakal. Lah ya piye? Tati nakal. Ora lho, lah nek sakmono lho aku tak jajal nyekel. Nanti punyaku ternoda. Ya kan nanti bisa dibersihkan. Pakai apanya? Pakai sabun yang beli tadi loh. Dikasih uang 20.000 buat beli sabun kan bisa membersihkan. Wah, sakjane kamu tuh ayu loh. Sakjane. Lah ya kuwi sakjane iki ayune ngomongane landhep peso 7.27. Kok iso? Oh kok bali ning sabun meneh padake aku wong arep mati. Tak jogetane delok sawangan joget aku. Iya. Tenan kowe ngerti Mas Gareng. Mikir iki sidian iki mikir kabeh. Lah piye? Kok kon minggir ki piye Mas? Lah kowe kesamplok piye? Ora, ya ora sah sing sak madya. Ana sing jenenge madya to? Ora ana, sing sak madya ki sing Madya kae gedhe kok iki ora ana sing padha karo madya. Sak madya iki sik umum wae ngono lho. Umum iki WC apa piye? Ayo kowe kaya WC. Ngomongane ora enak. Yo, mangga. Yo. Nora suwe bapakne dole wus teko. dikurke ya.
Apik tenan. Ngopo nek ngono kuwi artine apa, Mas? Piye nek ngono kuwi? Pos. Oh. Nggawa Pak Pos bareng to? Sigek. Sigek. Mandek. Oh mandek. Oh nganggo mandek bareng. Oh. Nganggo mic. Terus aku galake ra umum bocah iki. Angger njuk rung tak kae yo galak nganggo mandek. Iya, nganggo mandek. Nganggo selah. Heh? Nganggo nyendal ambekan. Oh, berarti nggawa motor. Selah ki ana jedah. Oh, jedah. Jedah ki sing panganan ki lho ana sing arani gemblong. Kae jadah. Jadah. Jadah ya sing dienggo sembayang kae jenenge jadah. Kae Kayak sajadah. Heeh. Sajadah iki kaya kowe. Apa? Gajah. Ya. Kowe saiki Iya. Neno. pocong. Ngelmu iku. Ngelmu iku. Mah aku ora duwe ilmu kok. Lah piye duwene apa? Ngelmu kaya Sadirono ya. Kaya Sadirono ya. Gaul, wedi aku. Ngelmu iku Lakone. Titik wale jambul. Wonge wis mati kuwi. Yo, Jawa kadang karepmu tuti ya. Kelakone kanthi laku kone lakase lawan kas tegese kas nyanto Ngapa dadak ngono ki? sani satya Bodya kok. Aja ditanokke, aja dijinemke. oh satya budya panget